siksa rasane badan sampeyan wis ora eman. Kanggo masyarakat kuningan Majalengka sing bintang citra nada Bapak Rusmani, Mama Ratu, Ayah Rafael, Ayah Krisna Katono, Kakek Kang Rohmat, Om Ana, sehingga saya tidak dapat ngaji ini. Ora suka antara kening wong tua. Ibu na puji singan ning Hongkong yang enok sarnit di minangka dina kula dewe. Kula kan ngerti sampeyan wis duwe rabe, tapi aja maksa kula ora sanggup nyangka. Laraning atine, laraning pikire, lara segala galane. Lagi durung jadi sisi emane setengah mati, jaluk kalung dituruti, jaluk lang diupui, selalu disayang-sayang sampeyan wis ora eman. Masih kangge Papai Dembung, Papai Dimas, Mimi Aleta, Papai Aleta, Sing Dua Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Mimi, Kang Ayi, Kang Radia Bos Komor. Karo kekasih hati
Mimi Aleta, Bos Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Amir, Kang Ayi. Puja cuma gawe sengsara, ora nyangka sing ora diduga, sampeyan sulaya nyiksa jiwa raga. Hilang wangi nangis tengah wengi. Puja cuma gawe sengsara, ora nyangka sing ora diduga, sampeyan sulaya nyiksa jiwa raga. Hilang wangi nangis tengah wengi.
terang-terang yen wis cinta antaraken ning wong tuwa. Wong rumah tangga ketemu pada gedene kula wong wadon sing penting weruh berese menimbang sun ditele-tele wis pake bekatan blitangan rasane ning ati sayang masih jadi lagi sampean kaya beli duit pikiran masih pengen demenan. Basane ning ati rasa duka ning sampeyan yen bengi pengene mangkat gluyuran kula ning omah dhewe.